masa jorono-rono kandhane kliwat ki lho. Lewat sendiri. Nang
pundi? Badhe teng pundi, Bu? Ketoke gak seneng. Ketoke aku nyanyi iki gak seneng makane do. Ora kok ngono ya, Lah Nduk. piye? Lah niki ibu-ibu menika sampun sami saya. Oh ngoten. Iya. Saya kuwi kok gak sih dienggo kuwi to, Mas? Saya kuwi kesel, Nduk. Oh, nah, ngoten. nggih. Matur nuwun sanget atas rawuh saking para dulur sedaya kemawon lan ugi ingkang sampun sangundur matur nuwun sanget rawuhipun mugi yo lampah tindak panjenengan wiseng dalem mriki ngantos dalem soang-soang manggi rayu kawijikan boten-boten arah satunggal punapa. Nggih. Nggih, dilajengaken nggih, Mas. Lah iya no wong kurang titik wae maneman kok nek Lah iya. rantek. Nah, iya. Jane-jane kowe ning sok nek ditepati nek janji ke.